hi he. Wayahe makani Subali, Sugriwa dan Lembu Soro. Wis pirang-pirang dino ramangan ijo-ijoan. Telung dino tak pakani, tak jajakne nasi padang terus. Sakake gak sehat, kakan lemak. Hari ini kalian akan makan hijau-hijauan. Yo, makan le, waktunya makan. Sing rapi ojo rebutan, sik kalem. Kok sabaran nih. Soale ramangan hijau-hijauan paling mergone. Subali. Tidak dulang mangane. Hanya Mari wedhus. kebu. Kondi we. Nah, jalan-jalan toh. Kayak wong sukses ya penggawean jalan-jalan. Tapi duwene sendal di desa gimana? Aku duwene sapi berarti numpak sapi. Iya toh. Iso piye? Iya wis Aku kan. numpak sing kuwi dhewe. Urung kuat aku ya. Sapi wedhus kuwi. Kopi sini lho. Malah utah. Ngono niat ora jane ngopi. Kopi gerek seprapat malah utah. Ini ngomahe dingi Valentinean ra? Ora Valentine opo? Nyapa? Apa mergo haram ngono? Ora. Lah terus apa mergo enek kampanye menolak nganu Valentine? Jeneng TV-TV iku to? Heeh. Ayo ora. Apa mergo ora duwe duit? Yo ora ngono. Terus nyapa? Malah guyu. Jomblo. Guyumu ngomenya lho. Sane kok. Lah, apa ya sendeyang kowe ngomenya? Ya anu jane. Ora duwe. Lah kok guyu wong? Tapi anu aku iki lagi mengeser seseorang. Tanggo desa kono. Ayo, Pol to. Ati kowe. wis kendang di sikat ah. Lah yo Suwen. kuwi masalahe. Aku duwe saingan. Saingan piye? Saingan berat iki tenan. Sugih, anak wong sugih. Joni ya lho. Ora. Walah Joni. Anak elek tayo. Iya. Walah. Terus piye jal aku ngene iki? Ya berat sih wong kono sugih banget. Nah iya. Tapi rasa kuatir. Tresno kuwi kan ora mandang rupa, ora mandang dunya. Jadi tetap optimis, kejarlah masa depanmu. Ngono. Berarti iki aku harus semangat ngono. Iya toh, lah pengen ngentokne apa ora? Pengen aku wis Wes rasa kesuwen wes saiki ndang budal ndang, mumpung gurung kedalon. aku rono ora nggawa apa-apa iki. Kan ijek mambu hari Valentine. Heeh. Nah tak delok dapuranmu tuku coklat ora godak. Heeh. Ya toh, jelas. Apa gawakno apa, Jal? Wes golek kembang-kembang apa kono turut pager gawa rono wis. Kembang apa ya? Sementing iku ungkapan rasa cinta, bukan barang yang dibawa. Ning ikhlas pati Ya toh. Wes, budal wes. Tenan iki aku rono. Lha karmu pengen tok apa ora? Aku kok restui iki. Yo, sebagai wong tua ini. Semangat. Kocoplek tenan. Tak dongakno. Iya wis. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati. Ya. Sopon walah Joni. Lagi dirasani wis tekan kene. Kondi we. Kok maya ayah. Ayah sapa? Alah tayu. Oh, kau omah berarti. Tapi ya. Dungaren kok. Rene, newecis, klimis. Arep curhat aku. Aku ki ngeser seseorang wanita. Tapi aku duwe saingan. Saingane yo
Cah ganteng. Terus Ya aku ya rada sadar yen rupaku koyo ngene. candi sing mbok sering. Cah tanggo desa ngono. Saingane sapa? Nopek. Walah nopek. Heeh. Ya kalah adoh raimu. Tapi rasa kuatir nak jariku rasa kuatir. Jalan-jalan sore mayari Dik Rima. Kande opo-opo, sone aku. Bisa petah. Awakmu jelas anak wong sugih, ndek dhuwit Wah, akeh. jelas. Nopek. Modal rai tok ya. Lah iya, model gaya tok pacakane koyo ya oh, macake koyo wong sugih, tapi delok mlaku tok penggene turut ratan. Pedah ga ontel ra gablek. Poneh motor. Sendal swalo. Swalo kadang sendele sisian. Kadang golek sisa-sisa nang masjid. Opo iki? Koyo ususe Firaun. Tatere. Malah delok-delok opo lho? Sampean opo sing penyanyi ning Ngawur tuh. Alah yo. Isone lho, ora. Tatere. Tuh, tenan iki. Yo to, ayo ta. Mumpung nganggur iki Joko e. Mosok tupane helm tok. Apa-apa to iki? Yo ora apa-apa, ayo wis budal. Alah sing tenan. Yo ayo rono to. Oh, Yo ayo. digawe iki. Yo to, safety, Bro. Iya. Iya iya. Yo to, kabeh harus taat peraturan lalu lintas. Ben aman. Ben aman. Naon lu? Sik. Wah, sapi. Pokok optimis lah ya. Jadi wong ya optimis. Siap. Tapi aku wingi bar komer iki mah tak delok-delok. Kok praupane ndene koyo wanita matre. Matre. Heeh. Ya malah kesempatanmu tuh, kowe duwe duit. Oh iya. Nah, nopek jelas tolak mentah-mentah. Iya, nah tak tuku ninja lho. Soakal. Masuk. Soakal. Udah wis rasa kesuwen. Selak kedisian nopek, kowe gek endang maro dealer, Ya, tuku ninja, budal rono. enggak. Rasa kesuwen selak ngono. Selak didisiki nopek kok. Sun dungane ya. Ya, padha-padha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Pasang penyebutan. Bocah kok. Coba aneh-aneh bocah-bocah. Rono, belok kiri. Hop. Kembang. Oke opo lho? Oke, cewekku tuh. Salah. Budal. Nah, iki piye to iki? Wis tekan kok. Iki yo, Mas. Iya toh. Yo lumayan atuh ya. Kene kuno aduh. Piye lho? Piye iki angel lho? Ada. Sini Mas ya. Suwun piye Mas? Weh, Piye iki? lu nyapu. Sik to, sik kok iso suwun lho. Lah wis diterne kok. Yo selawe sik to kok. Lho. Lu mau ngomongnya diterno. Saiki ra enak ceritane, Mas. Gratis sih.
Iya tuh iki. Wah, kok Aku iki ngojek. ngene malah ceritane. Ana. Cek ora duwe duit aku. Iya tuh iki. Nom-noman tae jan. Nom-noman ra duwe duit. Tenan, Mas. Hah? Sik yo, Selawe ra iso iki. mek 2000. Pak. Kita do kono do kene guru ngewi lho. Yo duwene iki yo. Ora apa-apa yo. Ono ngene iki. Wis lah. Sun ya. Sun lho. Tae. Oh, cah ruwet. Titenono ya. Saya belum tahu siapa beta kak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek. Ayo, mlebu. Piye? Ana apa kok mrene? Anu dek, yo dolan, tapi yo asline ape ngei sesuatu ngono lho. Kan suasana nih sik mambu-mambu Valentine ngono. Emangnya pengen apa tuh? Isin aku Lah kok malah izin toh? tapi aja diguyu dek yo. Ora. Ojo didelok seberapa besar yang kuberikan, tapi lihatlah ketulusan sing tak wei dek. Iya. Kembang. Yo dek isone mek ngeki kuwi, tapi aku tulus kuat yo dek. Mungkin anggapan semua orang itu bunga hanya bisa tumbuh di tanah saja, tapi bagiku bunga juga bisa tumbuh di hatiku dan hatimu. Sek. Ya apa dek? Kudu mentot aku. Mambu. Sawacuk. Dek, bunga sing tak berikan kuwi kan suatu saat akan menjadi buah toh. Heeh. Terus? Nah, seandainya sampean dadi buah aku dadi apa nih? Dadi ketheke. Yo, cangkem boyo. Sapi. Apa? Loh. Sopo, Dek? Masku. Kenapa? Masmu? Iya, Masku. Oh, bocah. Duh, iki. Pamitan Dek yo. Loh, masa balik? Oh, Ya, kayak mentret iki kan koyoke. ya, tadi. Sama mana sih, ah? Lho, tangane. Ngulangi. Jane iki sapa to sing rebutan bocah-bocah iki? Kok marai penasaran. Apa ayu tenan yo? Kok direwangi sampe do rebutan koyo ngono iki? Loh, cah iku. Woi. Rene. Pelakumu dadak ngene iki nyapa? Banjir ono. Manja. Kene. Tadel-tadel wajahmu kesempringai. Hasil po? Sumringah piye lho? Wong ngene kok sumringahe. Ora hasil apa-apa. Kakake juahat. Masih juahat. Diapakno kowe? Diusir. Diusir kakange. Iya mentah-mentah. Jane iki sing mbok usir iki sapa? Rima. Rima.
tonggo desa kono. Iya. Bekang to. Iya. Rambutnya kakange iki gondrong. Omahe blok ndi omahe? Kae lho, perapatan kae. Perapatan sing ndi? Kae lho awak dhewe bisane cangkruan. Ya, Kae perapatan kae rono titik. ya. Omahe nek kembang-kembange wae. Kembang kuning-kuning, abang-abang iku dikiratan. Heeh. Oh, alah, gondrong. Enek jambune. Gondrong sita iku ta? Yo. Oh, hati-hati iku premane ojek kene iku. Joni iki kerene. Wes dijene anyar. Saingan. Dijene anyar. Wombong to. Lah iya, dele lho. Kemeplak. Iya. Tenono. Anyar ah. Anyar tenan motore. Ya iya to. Jai. Orang kaya. Ya. Peno ndi, Mang? Kowe medhek rima dong. Wah, perono iki. Motor anyar. Oh, alah. Piye? Sing ngono sik wani saingan. Tak sarake mundur ya, Mas. Ora roh tumpakanku mengkilat ngono kuwi. Ya wis lah. Tenono. Sewombong ya. Iya, awak sae. Tenono. Cuk kuwatir. Aku duwe ide. Apa? Bar iki mel aku dulu. Tak nyusun rencana aku. Sejak kuwatir. Minimal tunda lah aja sampai Rima nompo. Ben kowe raine. Lah yo ben kowe jan duwe harapan. Oke? Iya. Ayo cepet ayo cepet. Ayo. Ngerti nyapu tak tuntun. Ya tak nggo spres lah. Wedan po ngaya kendaraan bensin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Joni. Apa, Jon? Kok malah kita ireng medek? Skincareku entek soalnya. Wo, boyo. Wah, iya ancen ireng tenan. Betuku skincare. Loh. Tak ndede to, Dek? Ora duwe. Alah ora ngomong paduka. Mbok tukokne apa piye? Ya ayo ta. Jaluk sing model piye? Kok sing model piye? Sing merek apa? Ya sing merek biasane tak nggo to. Apa ya? Scarlett. Wah. Pira regane? Ya regane iki siji iki gur 100. Cuman terakhir lagi banyak pengeluaran aku bulan iki. Gur 100. Tak tukono 15. Tenan? Nggo dirimu. Wajahmu kok semakin membuat aku terlena. Sama nih ibarat entut di waktu aku sholat. Entut. Walau aku tahu hukumnya makruh, aku ngempet-ngentut mana. Cuman iki eman batar tak tok. Sek. Mbah iki ta. Jodohku. Lah kok iso? Lah ber ngomong entut sampean ngono to rak yo. Kita
Anu. Aku udah sesuatu loh, Dek, buat kamu. Apa, John? Ikan masih aura-aura Valentine. Terus? Lah, padukai lagi sempet rene dino iki. Mergane ket wingi-wingi wi biasalah. Pembisnis orang kaya sibuk lah mesti ini lah. Kayak delokan ning jopo. Masih ada sesuatu buat kamu. Sesuatu apa? Delok ento. Tenan? Iya. Tak delok lo ya. Piye, Dek? Pira? Apa barang ngono yang mbok gawe surprise? Loh, abang ngarepane lho. Lah iya, Abang. Gede wi. Iya. Loh. Kok koyo gak seneng tuh di kau? Ya sapa sing seneng? Jarene bisnisnya nang ndi-ndi. Lah kok gawane cewek kok sing kaya ngono kuwi. Loh, abang iku, Dek, ya Allah. Ayo to, enak. Kok salah delok. Kok berubah? Hei, kowe wingi ndene motorku tau? Salah ya awakmu saingan be aku. Yo wis sugih. Pengen ngejak rame kowe karo aku. Alah boh, alah. Goro-goro. Alah. Guaan rawe lo. Ge opo motor ngono iki? Saiki piye karepmu? Elek opo, Jak piye kowe? Lho, jak gelot kowe malah, Beh, mau aku lek buka-buka oh. Edan. Ya tamu medeni ngono lek wedi aku. Ayo ngadep. Mau aku, mau. Woi, Woi, hei, ngadeg. Woi, woi, woi. Woi, woi. Woi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh siapa, Mas? Mertamu. Oh, apa? Woi. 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 Nopek, sing ape di manfaatno apa nih? Kerepol, melarat, ora duwe apa-apa. Penggaweane mek riwari witrot dalan ra jelas. Joni bener Joni sugih. Tapi sampean kudu ngerti. Sing dimanfaatno bondone pakane. Dene ora megawe apa-apa. Aja gelem dikibulin. Lah sampean iki tenan apa serius karo aku? Ya tenan lah nak ditompo. Aku ngono wonge enggak maksonan, enggak anek sing tak banggakan, enggak sombong. Sementing aku enek modal sapi suatu saat digawe mau makan ngono. Tol iku. Lho, kowe to, Mat, pekok iku. Sik, sapiku. Napa? Ora sangar ku. Bah. Apa yo sangar no? Ayo. Bah.
Tapi Cek to. Hei. Ora ana gunane ade duit ngene. bukan. Bulan. Tapi dia kambing. Itu tahu. Tuh, jabnya.